seniman lan seniwati manunggaling budaya seni seni sandiwara wiramandala Raden Mas Culeng pimpinane nyuwun agung ing pangapunten dajeng baring pangapura alamate saking Bulak Dewek Kabupaten Indramayu sadaya sami nyakseni sadaya sami mirengaken sadaya sami ngarep lelampahan cariosan ing dinten puniki mugi-mugi sami-sami nyakseni sugeng rawuh para tamu sedaya kula turi sugeng basuki sugeng rawuh para tamu sedaya kula turi sugeng basuki aturi mali nembe kepanggi mali besuk Maryang eman yen wonten granan ing sasi srengenge kembar lima lintang alit gumlareng siti mati ya mugi swarga neraka sungkan leboni akhir zaman benjang belum Mama tuan rumah saring ibu tuan rumah kang ditembangi ajalah ngali salawase senajan raga pangkang nanging batin kula tetep barengan baik esuk nakir sore nakir sing ditakir gudung plasa dilawan nyawan pikir bengi mengikir sing dipikir si beli rumah sing dipikir beli gumelar di alam langit yen kula kudu sepikir tindak tanduk kudu dijaga laku lampa den titeni laku lampa den titeni gelang olit mungkin ing jereji sampun ali selawase Gunung Sari maulane tengatane kendung bunder pinawan rep maradi ora wani pikir kedir ora karuan bapak janti buajan sing nyakseni sampun ngalang sekarupir gambar watu welan pisan kaya kacang senajan raga panggang nanging batin kulane tetep barengan eling-eling mangkan eling rumikang di bumi alam dharma wewayangan bae manusia ning dunya beli kuasa ning dunya beli kuasa mabli kuasa asem nonton tanggung beli kuat baik kenang jalukane beli kuat baik kulane nang jalukane beri rubuh yang ngulon panas periwong demen durung kelakon amben-amben kayu nangka dalika kayu kedinding suki kimpen silangkan
sakiyenmu pungkesan anding jamur jamban nunut urip sementara lalu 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 nunut urip sementara kepungpung masih pada ketemu jaran sari jaran purnama Nagasari dibungkus daun Nagasari dibungkus daun